Agung dan kawan-kawan, selamat datang Spirawu. Kang Lani
nuwun dumateng bapak-bapak ingkang sampun pikantuk sampur monggo katuran enggal ingkang sumangga. Monggo bapak ingkang pikantuk sampur matur enggal jumeneng. Kita
Mas Wegi ketemu ki ndak oleh tuku 500. Oh, baik kudu iso. Makanya wong Jakarta datang angkling Darmo ya. Apal. Desa Palu Amba Damar Wulan ya damar Basangka ora lopo suwe tok ing Majapahit ditampa ning damar wulan dikon asit anjas mara kembang monggo dumateng bapak-bapak ingkang sampun atur kehormatan campur kasun tindak datang sasana bapak sumangga. Mangke dipun jangkaken datang Sarip Tambak Oso. Ana satriya saka desa Palu Amba damar wulan ya damar Basangka lara lopo suwi tok ing Majapahit ditampa ning damar wulan dikon kembang arep kematian